omah tetep sepi. Pawon sepi. Lawange kang tembus menyang mburi uga katon sepi. Ora ana mledange wong. Ana endi cahayu iki? Apa lagi turu? Harun buka lawang kamar kanthi ngati-ati kuwatir yen ribeni sing lagi turu. Ing kamar iki wingi warana kayu jati kang gedhe biah rekat didengake. Mula kudu alon nang buka lawang aja nganti warana kebentus. Antin. Iki kepriye to? Iki ana apa? Kamar ambyar kowe man kene. Panjrite Harun nemahi kahanan ing kamar. Kahanane paten jlemprah, paten slemprah. Warana sing warangkane kayu jati ukiran antik, cecel bucel mlubruk kaya sangkrah. Lembaran walulan gambar wayang Kresna, suwek mebrek kaya layangan wek-wek bocah rayaban. Sumebar bleger ing sadingah papan. Nah, tenang. Ing kene mentas ana Pancakara. Antarane sapa? Warana rangka kayu jati tuwa kang diukir wegit antik lan beber gambar wayang Sri Bathara Kresna kang endah ngungkari tilase kari akeh. Antin. Iki priye genahe itu? Iki priye? Kowe iki lagi nyambut gawe apa? Sambat njaluk ngapura. Wis ngakoni dosane ngleweng karo Hernawa. Nangis jejeritan njaluk dipateni wae. Tinimbang diluncit-luncit wayang gendruwo sikilate mete-mete arep dilati kulite marga munangi Antin uga ngegeno karo Hernawa. Antin gila banget karo ilate buta sing melet-melet ngambusi bokonge. Ngambusi lakane. Patrape kaya kewan galak arep ngatek mangsane. Kaya asu lanang ngambus-ngambus dirai anune aswedok. Iku banget. Cekane wayang buta Maryane Kresna kuwi ilani banget. Marga kaya arep ngremus Antin lan Hernawa sing uga blecet. Angin sadurunge ngremus arep dedolanan dhisik ambus-ambus mangsan sing arep diganyang. Ben kono. Aja mati dhisik. Ben bokongmu kuwi dicucuk dhisik. Didilatin dhisik. Dirasake dhisik dening buta Maryane Bathara Kresna. Dikandhani warna Yangkarna itu. Kuwi warangkane ukiran. Turunan saka kraton Kasunanan. Gambar wayang keprema asli. Malah ditenan kok begini. Kandhane ora ngandel, ora percaya. Ngono kuwi sing jenenge kuwaran. Ben kono. Ben disiksa dhisik dening danyang ora kuwi. Wong wedok ora kuat derajat. Rupane ngoyo-oyo, disewake omah, diprapoti jangkep, ditambahi warna antik, isih selingkuh. Dasar bejat. Ana truk kuning mandheg ing ngarep omah. Truk khusus sing ndek
Manduke uga ana ing dunya pacir. Sing dhisik kernet. Ya kernete sing wingi. Terus wae ngranyak mlebu omah. Sopire yo sipil. Nanging nganggo seragam polisi pangkat brigadir. Sing dianggep medun saka truk dudu warana tunggale sing wingi meneh. Ning wong loro padha nyandang seragam polisi. Sijine luwih pangkat, Aibtu. Diiringi tamtama Abritu. Padha anjlok lan terus ngeturke brigadir Sidul. Ing jero omah isih berdah. Krungu motor mandeg. Krungu wong padha mlebu omahe. Baron oleh. Arep ngerti sapa sing padha teko. Ngurusi kernet truk dheweke ora pamit. Gumun. Muringe tetep. Nanging pamrih beda. Ora marang anting, nanging marang kernet sing patrape mlebu omah teranyaan kekakiran. Kowe iki arep apa mrene? Dek wingi rae tak bayar lunas. Dosa ora kurang. Rumangsa iki apa? Teranyaan mlebu omahe wong tanpa lok salam ngono. Tanpa klon-klon. Sugeng siang Mas Baron. Panyapane Sidul karo mbukak topine. Nah, yen prenae si sopir truk sing wingi kae. Sajake enten Kresna Murka dados buta nggih Pak. Terus pundi tindak tanduke Sri Bathara Kresna saking Kraton Kasunanan niku? Betul. Kowe iki arep main sinetron apa piye? Nganggo klambi ansip kaya ngono. Brigadirku iki kasil nglacak kowe. Iki jerengen mripatmu. Aku nggawa layang tumindak tangkepan. Kene, gogo tak kecrek. Kajaba duwe perusahaan kayu jati peteng, kowe uga dadi tukang tadah hasil produksi jati peteng. Ya ora? Arep bangsuan apa kowe? Nek misuh kumrah tak pisui kowe. Asem terus anak pangan. Ketap-ketip. Mak limrep. Brek. Baron sing pamune kaya wayang raja Mandura ing sambetan tangan tengene dalang ngajar bola sabrang. Terus mara-mara ilang gapite, limrep brek. Pasrah bongkokan. Arep apa meneh? Baron ditangkap polisi mergo duwe perusahaan tadah kayu jati peteng. Ampin kejogeran anggone selingkuh padha diawasi dening warana gambar wayang sing asline sing Kraton Kasunanan Surakarta. Kepriye wae. Barang-barang kratone wong Jawa jaman kuna kuwi isih nyimpen jiwa ati. Sing kena kanggo rela adine tata jalma senajan ing jaman era globalisasi.